Sandadak kowe ngucap jeneng ning aku wis krasa, ora sandadak kowe ngucap ning aku wis ngerti sing tok karepe kuwi aku. Ya apa ora? Ih, kula nuwun sewu, ora sandadak nuwun sewu karo aku, ora sandadak nyuwun ngapura. Mumung iki kahanane kahanan peperangan, mletik sithik wae dadi kebrongot nalari para piyagung-priyagung Prabu Salya. Jroning tentrem wanci surup tekaning sesuk-esuk kuwi kanggo nglermke rasa ngulah rasa sabar. Sesuk-esuk tumandang karya magut ana ing peperangan. Yen wengi iki kowe mletike geni memungsuhan karo Salya, saiki ngene ora sandadak hitung-hitungan. Yen kowe ngarani karo Salya, yen to aku kito anggap sing tansah ndadal karti samping kaning para Kurawa. Tansah kadenangan dening para Pandhawa. Saiki aku tak takon karo kowe buktine apa? Buktine apa? Kowe aja ngucap yen to aku kuwi dadi wong tuane Nekula Sedewa. Kowe aja ngarani yen to aku tresno karo para Pandhawa ndadal karti sampe kaning para Kurawa ki mergo aku kuwi wong tuane Nekula Sedewa. Yen ming dasar kaya mengkono mau, satenane wiwit biyen teka saiki wong wis padha ngerti. Ning kabeh mau yen mung kandhek ana ing pengaran-aran. Mung kanthi dasar kowe menungso sing golek pendhok supaya ketok kowe matur ming pamrih entuk pangalembananing anak Prabu Duryudana. Saiki ora Pandhawa mungsuh Kurawa, ning Salya mungsuh Suman. Padha-padha gerange, padha-padha tuweke. Ning tanganku tiba ning dasmu ora pecah dadi papat aja duntang Ratu Mantaraka. Thank you.
ingkang tansah nangtun pagumaten mekaten adicara Prawijining Suran samangke badhe kadhani ringkih propos dalu atas kanthi lampahan rubuhan Pandhawa Boyong badhe kasarugi dalang sinanugraha saking panggung harjo sewon pantun niki menika samangke kasuwun dhateng para luhur lan para tamu ingkang winulya para pamriksa kasuwun jengkar saking palenggan tumuju wonten ing pringgitan kepareng dar kembul bubur suran nggih sampun cemawus lan kula pinangka pambiyoro mbok bilih wonten itu ditungkap atur kula tumpang suh nyuwun lumentering samudra pangaksan kanthi kapungkasi alhamdulillah la taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Surup Suryo Madaning Pakuwon Bulu Pitu Papan Belengganing Nalindro Ngastino Sang Prabu Duryudana Ya Sang Prabu Suyudana Ya Joko Pitana
ya Sang Jaya Kitana. Nadyan kencar-kencar damar sewu wanci ratri nganti kaya wanci rino parandene datang katingal padang penggali ing nata ing astina kawis tinggal lenggah madaling dampar parandene katingal kembeng-kembeng unang waspa ing mapan wonten pojok ing netra kajeng mobil sanata ing astina Prabu Duryudana deng nandhang sungkawa. Nadyan sangganing para kawula, para wadyabala, miwas sangganing para pinisepuh. Sampun keparengan dermadyaning pasanggran bulu pitu. Parandiri sanata ing astina Prabu Duryudana. Dhateng keparengan medhar pangandikan. Dadya tintrim swasana pasanggraning bulu pitu. Didhem permanem. Tanana banek ing walang alisik. Nadyan gegodhongan tanana ngubah. Samirana dadan mambah. Nyarengi wulan purnomo parandene sunari sanggiwang wulan kasaputing mega satemah katingal peteng dedet lelimengan amung kala-kala kapireng swaraning srenggala hambaung miwapeksi gagak ingkang samya rupian-rupian mangsan kuwanda madyaning kedgal kuru kasetra. Dadya kodeng penggaling sepurang ya para pinisepuh. Nadyan alindring Mandaraka Prabu Salyapati. Datan kepareng amedhar pangandikan. Begawan Durna. Miwah Arpiyana Patih Harya Sengkuni. Sadaya tumungkul ing kismo. Jerih kelawan wisesaning nata. Lamun anguruyimu ini ngemecah swasana madyaning pesanggran bulu pitu. Dada sakuling mangke katingal kilat sak gebiaran andila telenging bantolo dadi anjulo penggaling para pinisepuh sigra murwani pangandikan nata Prabu Salyapati miwah Arjuna Pati Harya Sengkuni anglipur sungkawane galih nata ing astina Prabu Duryudana kumangkon ujian. Jering kababaring lisan Astina Maha Prabu ing yeah.
punapata merah engson prihatin waspogong mijil tudha tanpa karya sangkang rinemekan Gusti Gelung Rino sak sekarnyo nuwun amit pasang kalimantabi tinebino ngilo duni dumawaing tawang tuwang anak Prabu sampun kinten teneng keng bopo ngurumi ini dateng wasisaning noto ngastino menika babar pisan boten namungan gatosaken gumun rausing manaipun ingkang bopo ing kepatian kula nuwun sewu nggir wiwit purno tumapak ing Bratayuda sedinten kala wau jengandika anak Prabu ngempalaken sangganing para pinisepuh para senopati para tamtama bintara sedaya agelar wonten ing pesanggran Bulu Pitu nglempaking para wadyabala menika mboten sanes kejawi namung kepingin sanget nyadhong dawuh timbalaripun Maduka anak Prabu ing Ngastina nanging sabab menapa dene Paduka samangke sampun kepareng lenggah tumunten boten enggal-enggal paring pangandikan nanging malah katingal sungkawa telenging penggalih Paduka anak Prabu Ngastina kula nuwun sewu nggir sanget boten nginten bilih mekaten ingkang Paduka tindakaken madyaning pesanggran Bulu Pitu menapa boten nami menika mangke namung badhe memirang dateng anak Prabu piyambak jernyatanipun wonten ing meniki kathah sangganing para wadyabala para nayaka punggawa ingkang sampun ngabiyantara ngersa Paduka duh nyana cerak nyana sedaya sami mestani bilih Paduka anak Prabu menika getun anginipun sampun anglampahi perang ageng Bratayuda menawi tetilo mekaten menapa mboten ateges Paduka menika angias dhateng kesaganipun para kawula miwah para punggawa ingkang sampun ngiklasaken pejah gesangipun kinarya cagak tuwa ing nalindra ing Ngastina bebela dhateng Paduka anak Prabu ing Ngastina kula nuwun sewu lunggir mboten nama ingkang bapa menika badhe memulang dhateng Paduka anak Prabu babar pisan mboten namung menika mugi adadosna penggalian Paduka kembaling para wadyabala para senopati nalindra suruan menika estunipun sampun nggumolongaken tekad nedya mbebantu dhateng Paduka anak Prabu nanging menawi lajeng Paduka nggadahi sloga ingkang kados mekaten menapa mboten nama Paduka menika sami kemawon mboten nganggep dhateng kesaganipun para wadyabala para nayaka ingkang sampun sagah pejah wonten ing madyaning Bratayuda namung kanggenipun tresna kaliyan Paduka anak Prabu Ngastina nggir anak Prabu Duryudana upamiya kepareng kawedharing kathah menapa teng ngandhani sungkawaning galih nanging menawi wadi tumraping para kawula para wadyabala monggo kula dherekaken manjing sak lebeting pesanggrahan tuwin pakuwun pepanggian catur nitra kelawan ingkang bapa ing kepatian menapa ing Paduka dawuhaken sak mangke badhe kula wratakaken dhateng sanggya para wadyabala miwah para nayaka nggih anak Prabu nuwun sewu nggih anyambet dhateng aturipun Patih Sengkuni inggih nadyan sedaya menika dereng kantenan leres namung kula menika tiyang sepuh
Kula menika ingkang rama ing Mandaraka pun Prabu Salya. Menawi ngantos kula menika nyumurupi dhateng kawontenanipun anak Prabu kados mekaten menika, kula nuwun sewu. Bloko suta kemawon, kula menika nderek izin, kula menika nderek wirak. Leres kendikanipun Pati Sengkuni, duh nyono trak nyono sami mestani yen to anak Prabu Ngastina menika getun nglampahi Bratayuda. Tulun sewu, menawi dipun getuni ingkang dipun getuni mapan wonten ing pundi? Menawi jangan jika menika gelo gelanipun ingkang pundi kula badhe nyuwun mriksa. Menapa sami anggelani anggenipun kathah para senopati senopati yang sami gugur wonten ing madyaning pabaratan. Menapa jangan jika gelo krana kathah ing para kula warga sentana jangan jika anak Prabu Ngastina ingkang samya kapupu ing rana Madyalaga satemah gugur wonten ing peperangan Bratayuda. Menapa jangan diku anak Prabu gelo perkawis bondo dunya ingkang pinten-pinten cacahipun mamprung kinarya ragating peperangan. Nggih. Ngibaratipun sekul ingkang sampun dados jenang mboten badhe wangsul dados sekul malih ingkang sampun kelampah inggih kedah dipun lampahi. Ingkang sampun kelampah kedah dipun dadaki kanthi jiwa satriya. Menawi lajeng dinten-dinten namung kinarya sungkawa kados mekaten menika kala wau kula nuwun sewu. Bratayuda menika mboten rampung menawi namung dipun lambari rasa sedih. Bratayuda menika mboten badhe rampung menawi jeneng andika namung nilar perkawis menika kanthi atawang-tawang waspa. Ning Bratayuda menika kudu dirampungi nganggo jiwa satriya nyododo ndidodo. Menika kedah dipun rampungi. Aben tiyasa wonten madyaning Bratayuda taker marus milang tatu. Sing kalah ya kudu nglenggana, sing menang mbok menawi menika sampun dados pinesti kodrating Wang Mahanasa pancen ngukup kemenangan. Sing kalah aja meri lan aja wedi mati. Jer sedaya ingkang sampun lumampah wonten ing Kurusetra menika sampun dipun dadaki dening paduka anak Prabu kalian anak-anak kula para Pandhawa. Mila mboten wonten ginanipun menawi jangan dikau anak Prabu menika tumunten anglenggana lajeng atawang-tawang wasmo madyaning pesanggrahan bulu putih menika nggir anak Prabu Ngastina long-long ram yang ninggang driya Lirwang Candra kata wengan somo ing dias katuritan limut kapyataning rojit ram remendri yo ma nabum kakungin kakungin wang wiseso pun badhe sami memoyoki dhateng Duryudana. Kula borongaken. Sumangga anggenipun badhe nyacat dhateng kula. Kula mboten badhe isin, kula mboten badhe wirang. Nanging panjenengan ora ngrasake kaya sing tak rasake. Para sepuh ing sami jenengi madyaning pesanggrahan menika,
mboten ngraosaken kados ingkang kula raosaken. Piranganing para senopati, senopati pepunden sesembahan kula miwah sak mangke dereng dangu malih. Anak kula pun Lesmana Mandrakumara kabupaten Rono Madyalaga pejah siya madyaning perang ageng Bratayuda. Bebasan pepes bayu kang tapis sampun boten gadahi kegiatan. Anak setunggal ingkang kula deng-deng kaya kendhang kula golo-golo. Besok iso nyambung marang sejarah Duryudana sirna madyaning Bratayuda jaya binangun persasat sampun boten gadahi kegiatan. Napa sing ajeng kula arep-arep upama Duryudana menang sak mangke mboten wonten ingkang nyambung dhateng sejarah kula upama Duryudana mati. Mesti kemawon negari Ngastina menika dados panguwasanipun para Pandhawa. Kula badhe dipun cacat dening jagat. Kula badhe dipun raosi dening sanghyaning para kawula. Sedaya tumpes wonten madyaning Bratayuda jaya binangun Rama. Rama Prabu Mandaraka wonten dawuh. Pangraosing manah kula kadi-kadi kula badhe pasrah bongkokan dhateng para Pandhawa. Sampun ketitik lan sampun saged dipun wastani menawi kula mboten badhe ngukup kemenangan. Mangga rumiyin. Mangga rumiyin. Jengan dika anak Prabu paring dawuh kula mboten badhe ngukup dhateng kemenangan. Kula nuwun sewu. Kula nuwun sewu dasaripun menapa jengan dika anak Prabu paring dawuh mekaten Rama. Wiwit Kanjeng Eyang Brahmana ing Ngetal Kondo Samatmara Siwara Bisma ingkang kacariyos piyambakipun menika nggadahi kegiatan boten saged pejah menawi boten saking karsanipun piyambak. Pangraos kula Kanjeng Eyang Majeng wonten ing babaratan menika Pandhawa tumpes kelor datan posisa. Kula badhe nyawang Pandhawa ngathang-athang dadi bathang ning dinemune. Kanjeng Eyang Begawan Bisma kabupaten Rono Madyalaga wongsal wangsul kadang kula Yayi Bugodento nadan piyambakipun menika boten saged pejah krana nggadahi wujuding titian tuwin serati ingkang ibaratipun raga tiga nyawa siji ewadene pejah madyaning Bratayuda jaya binangun. Burisrawa putra panjenengan ugi sampun kabupaten Rono Madyalaga marambah makaping kaping ingkang pungkasan. Ingkang pungkasan anak kula Lesmana Mandrakumara ingkang mestinipun kedah gesang sebab piyambakipun kula golo-golo nyambet dhateng sejarahipun Duryudana ewadene sak mangke sampun kantun nami Lesmana pejah madaning Bratayuda jaya binangun. Sameniko kula aturi manggalih kula nglakoni perang menika kula golekke sapa wis ora ana sing kula golekke kamukten. Wis ora ana sing kula golekke kanikmatan mergo anak kula lanang siji pun boten wonten. Iki kula ngertos. Kula mangertos nggih. Kados wuti to raosipun dene jengantiku anak Prabu Ngastina paring dawuh ing mekaten lan kula saged ngraosaken. Kaya ngapa to rasane wong kelangan anak menika kula sampun saged ngraosaken amargi nalika Burisrawa kabupaten Rono Madyalaga kula ugi sampun mangertos kaya ngapa rasane wong kelangan anak. Namung kula nuwun sewu. Kula nuwun sewu lho nggih. Bratayuda menika ngibaratipun sampun dumugi wonten ing tengah-tengah. Ngibaratipun tiyang nyabrang lepen menika sampun dumugi wonten ing tengah. Mundur ya klebus, maju ya klebus. Menawi jengan dika anak Prabu Ngastina menika tumuli mangke badhe mundur saking paperangan amargi krana panjenengan sampun kecalan dhateng ing putra pun Lesmana Mandrakumara. Menapa mboten saya saru pocapanipun? Menapa mboten saya ambebangeri? Ngibaratipun jengan dika menika nyiprati rah letuh dhateng pasuryanipun para sepuh ingkang sami ambilani dengan jengan dika anak Prabu Ngastina. Nggih. Mila ingkang sampun sak mangke sampun ngantos dipun penggali. Amargi nuwun sewu, wong salwangsul kula matur petungane wong perang menika namung werna loro, menang apa kalah, mukti apa mati menika. Dados menawi jenganti anak Prabu Ngastina menika milih margi sarana peperangan inggih kedah dipun dadaki
kedadipun jajaki tegesipun kedadipun nadepi sampun ngantos menapa ingkang kelampah wonten peperangan menika andadosaken jeneng dika anak Prabu tumuntun mundur saking peperangan. Waduh, waduh, nyuwun pangapunten. Kados menapa mangke wiranging Nalindra Ngastina? Ih, Kanjeng Rama. Mila samangke babagan perkawis menika sampun ngantos dipun petang. Sing wis mati ya wis. Sing ing sampun boten wonten inggih sampun boten sah dipun penggali. Parapatan Surup Suryo, pendak-pendak angrakit Senopati, Parapatan Surup Suryo menika pendak-pendak tansah kepingin damel srana kamenangan wonten madyaning Bratayuda menika dipun lampahi. Sakmenika monggo Klatri Krembak. Calon Senopati salajengipun menika saenipun sinten? Kula nuwun sewu. Kula nuwun sewu lungguh. Sampun ngantos kininten kula menika sak mangke badhe munjuk atur ngerso paduka kanthi atur kula ingkang damel-damel namung nganginaki dhateng penggaling Nalindra menika babar pisan mboten. Nalika jengandika anak Prabu paring dawuh kalian ingkang Rama ing Mandaraka tumunten kula angen-enem manah kula. Paman Harya kados pundi? Pangenem-enem ing manahipun ingkang bapa ing kepatihan kula gelar tuwin kula gulung menapa ta sababipun. Ing atasipun Sang Mahatmursi Wara Bisma menika sekti kalintang jayaning perang bebasan mboten wonten jalma wantah ingkang satimbang sak bobot kelawan kasektenipun Sang Begawan Bisma. Namung nuwun sewu sedanipun lah kok epeh temen namung mungsuh satunggiling wanita inggih menika pun Wara Sri Kandi ingkang rayipun sinuwun Prabu Bugodanta kalian titianipun tuwin seratinipun ingkang paribasan raga tiga nyawa siji menika mestinipun menawi dipun petang kedahipun saged unggul wonten madyaning Bratayuda ning kena ngapa lah kok malah uga pralaya wonten ing peperangan malah ingkang putra ing Ngastina inggih menika pun wayah kula Lesmana Mandrakumara kula sumuru piyambak nggih kula ngertos piyambak Abimanyu ingkang mersasat sampun mboten saged nglawat imbanipun ngantos kadidini landak wonten ing madyaning Tegal Kurukasetra ing mestinipun Abimanyu menika mboten saged nglawat nalika badhe cinandak mestakanipun badhe dipun tugel jangganipun dening wayah kula pun Lesmana Mandrakumara dumadakan wayah kula Lesmana Mandrakumara kenging Kiai Pulanggeni Mekasan Jerbabah wonten ing madyaning Tegal Kurukasetra piranganipun petangan-petangan ingkang kula aturaken menika kala wau mokal kelampahanipun menawi nuwun sewu mboten wonten satunggiling priyagung utawi nayaka punggawa negari Ngastina ingkang dadal karti sampe kaning para Kurawa tegesipun Bapak wonten dawuh tegesipun pripun ngaten kula kinten wonten satunggiling priyagung kula nuwun sewu satunggiling priyagung ingkang sak mangke estunipun lair ndedhepli wonten Pesanggrahan Bulu Pitu nanging batin piyambakipun angemuli tuwin anjing kepi dhateng sanggyaning para Pandhawa ketitik menapa ingkang sampun katindakaken dening para Sata Kurawa tansah kadenangan dening para Pandhawa kadosta gelaring perang ingkang sampun karakit dening para Sata Kurawa miwah para sepuh ugi dadal awit saking kridhanipun para Pandhawa tuwin kathah senopati-senopati saking negari Ngastina ingkang sak mangke dados kurban krana nuwun sewu mbok menawa wonten telik Mangindrajala inggih menika wujudipun tiyang-tiyang Ngastina ingkang sak mangke saestunipun tresna kalian para Pandhawa wekasan Mentala dadal karti sampekaning para Kurawa wekasan kathah senopati Kurawa ingkang sami kapuping rana Madyalaga nggir anak Prabu Ngastina Jagat Dewa Bathara jagat Pangestu Ngoro. Suman. Sengguni, kula wonten maring ngadhawuh. Ora usah mbab dadak mbok semoni ning kowe ngucapo apa sing tak aturake mau ana sambung rapete karo saya. Ya ngono apa ora? Nuwun sewu, kula mboten nyebat nami
namung saestu kula nggadahi panyakara bawa ingkang mekaten nanging kula nuwun sewu sinuwun kula mboten nyebat nami. Pirangan ingkang padha lenggah ana ing pesanggrahan Bulu Pitu kene anak Prabu Ngastina. Kowe Durna lan kabeh para sata Kurawa. Ing ngono sambung rapete karo Pandhawa kuwi ming aku, sing ana sambung rapete Pandhawa kuwi ming aku. Mergo Madrim Madiku dipek karo Pandhu anak-anak loro Nekula Sedewa kuwi piranganing para Pandhawa. Dadi upama kowe ngandhakake yen to ana piyayi ingkang dadi telik Mangindrajala ingkang dadi mata pitaning para Pandhawa. Sandadak kowe ngucap jeneng ning aku wis krasa, ora sandadak kowe ngucap ning aku wis ngerti sing tok karepe kuwi aku. Ya apa ora? Ih, kula nuwun sewu, ora sandadak nuwun sewu karo aku, ora sandadak nyuwun ngapura. Mumpung iki kahanane kahanan peperangan, mletik sithik wae dadi kebrongot nalari para piyagung-priyagung Prabu Salya. Jroning tentrem wanci surup tekaning sesuk esuk kuwi kanggo ngleremke rasa, ngulah rasa sabar. Sesuk-esuk tu mandang karya magut ana ing peperangan. Yen wengi iki kowe mletike geni memungsuhan karo Salya, saiki ngene ora sandadak hitung-hitungan. Yen kowe ngarani karo Salya, yen to aku kito anggap sing tansah ndadal karti samping kaning para Kurawa. Tansah kadenangan dening para Pandhawa. Saiki aku tak takon karo kowe buktine apa? Buktine apa? Kowe aja ngucap yen to aku kuwi dadi wong tuane Nekula Sedewa. Kowe aja ngarani yen to aku tresno karo para Pandhawa ndadal karti sampe kaning para Kurawa ki mergo aku kuwi wong tuane Nekula Sedewa. Yen ming dasar kaya mengkono mau satenane wiwit biyen teka saiki wong wis padha ngerti. Ning kabeh mau yen pomong kandhek ana ing pengaran-aran mung kanthi dasar kowe menungso sing golek pendhok supaya ketok kowe matur ming pamrih entuk pangalembananing anak Prabu Duryudana. Saiki ora Pandhawa mungsuh Kurawa, ning Salya mungsuh Suman. Podo-podo gerangi, podo-podo tuwee. Ning tanganku tiba ning dasmu ora pecah dadi papat aja duntang Ratu Mantaraka. Nggih kula nuwun sewu. Ngantos geger kados mekaten swasana wonten ing pesanggrahan Bulu Pitu menika awit krana sedaya menika nggadahi pemanggih ewa semanten sami boten saged nampi bedaning pemanggih. Suraosipun dados geger kados mekaten menika nggih. Kula nuwun sewu lho sinuwun Prabu Mandaraka kethahipun panjenengan menika nampi dhateng menapa ing dados satunipun Adipati Harya Sengkuni. Wonten ing pesanggrahan menika sami nggadahi benten-benten ing pemanggih. Nanging tumrap Begawan Durna benten-benten ing pemanggih menika mujudaken satunggiling kesaenan. Anggenipun badhe ngrembak babakan benjang-enjang menika menapa sinten ing badhe kadhapuk dados senopati mangrurah para Pandhawa. Oh, Durna. Wonten dawuh. Bawa Durna tumunten mingset anggenipun lenggah madaning pesanggrahan. Kersanipun kados pundi? Ger. Samangke sampun ngantos dipun rasaken anggenipun ngrembak perkawis sedaya ingkang sampun ngapupi Rama Madyalaga. Ingkang putra wayah kula Prasmana Mandrakara menika kaanggep satunggiling lare ingkang saged junjung dhateng derajatipun tiyang sepuh. Buktinipun wiwit Puratayuda dipun wiwiti Rasmana boten ketingal wonten ing peperangan. Nanging sareng nalika semanten Abimanyu ranjap wonten telenging Bratayuda, Rasmana ngetingalaken kesaenanipun menika dados putra paduka anak Prabu Ngastina. Anggenipun kepengin junjung derajatipun tiyang sepuh tumuntun Lesmana majeng wonten ing Pabaratan Nadyan Lesmana kedah pejah wonten ing Tegal Kurukasetra.
Nanging menika mujudaken setunggiling anak ingkang ngabekti dhateng tiyang sepuh. Nggih, salajengipun. Salajengipun samangke Gandeng sampun mboten wonten ingkang madeg suraning driya. Ingkang kapatah dening paduka anak Prabu Ngastina. Ingkang bapa ing saka lima. Samangke masrahaken dhateng awak kula, Nggih. Monggo kula trima rebo Mas Esa. Menawi dipun marengaken kula ingkang badhe madeg suraning driya, mangsah yuda mangrurah anak-anak kula para Pandhawa. Menawi ingkang bapa sampun keparang madeg Senopati wonten ing madyaning pabaratan, menapa paduka badhe tida-tida dhateng kesagahan kula? Menapa badhe paduka badhe tida-tida dhateng kekiyatanipun Begawan Durna? Mboten ngantos sedinten kula nyangkeng sirahing Pandhawa gangsal cacahipun. Bawa berban. Ken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Titi mau menebahan sampun saga makili ingkang putra ing Ngastina pun Duryudana madeg brah Senopati wonten Tegal Kuru Kasetra. Apan menika dados kesagan kula, Nger? Menawi manggil ajeng benjang menapa anggen paduka badhe tata tata angrakit gelaring baris madeg wonten ing pabaratan Kuru Kasetra. Menawi wonten lilah paduka benjang-benjang menika kula badhe madeg suraning driya minangka dados senopati ning para sata Kurawa. Badhe kula tatahaken pejahipun Begawan Durna kinarya cagak tuwak nalendra ing Ngastina Prabu Duryudana inggih sembahan kula. Matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan. Ing mekaten kula namung anenggo dhateng pangandika paduka ingkang salajengipun kinan oleh ingkang bapa nyuwun pamit madhal pasilan. Nyawisaken menapa ingkang badhe kula cawisaken. Uba rampi anggen kula badhe madeg wonten ing madyaning paprangan. Sembah kula ingkang amung nderaken jengkar paduka Bapa Durna. Mugi-mugi lebeta ing karya. Kula nyuwun pamit, Nger. Nggih. Mugi-mugi paduka saged damel srana pecahipun para Pandhawa. Kula nyamung budidaya sak mangkinipun kodrat pesti menika wonten astanipun ingkang ngagawi jagat. Mila menawi ngantos gesek aturipun Begawan Durna. Sampun ngantos samangke kula menika nyandung nrimpet anggenipun manggih kasuwargan. Kula nyuwun pangapunten nggih, Nger. Bapa Durna. Kula kepingin panjenengan menang. Sampun ngantos ngendikaken panjenengan badhe kapuping Rono Madyalaka. Oh inggih ngestaken dawuh. Kula nyuwun pamit. Bawa Durna sembah kula ingkang jeraken jengkar paduka menembaning saka lima. Ngastina Maha Prabu Duryudana lan ngandika dohari ning Sunwerkudara dohari ning Sunwerkudara den kapareng kene Piranganipun para sepuh-sepuh jebulan sing dijagake mengono siji loro sing duwe kesaguhan lahir batin. Nadyan pendak-pendak kula ngawontenaken pepanggihan madyaning pesanggeran Bulu Pitu Wanci Surup Suryo ngantos tengah dalu ingkang kula wawastu ingkang kula saged jagakaken lahir batin menika tresna kaliyan Duryudana jebul wong siji loro
liyane kula sebut gedabyah kokian cacah ngrebdo tanpa guna. Kakean gunem ning ora ana gaweane semago sing tanpa bukti. Kula mung nyuwun sedaya menika dadi kanca Benggala ngadep ratu ya ora mung kakean cangkem. Ning kudu ana kesaguhane ingkang ditindakake. Aja mung kakean omong. Ning nyatane ora ana. Kula nuwun sewu, Nggir. Gawaing sruning deduka menika estunipun dateng sinten, kula dereng saged tanggap, kula dereng saged andungkap. Sampun malita Kakang Penemban Durna nadyan ingkang bapa ing kepatihan menika dipun paringi alilah madeg senopati, kula mboten badhe selak. Kula tertentu sagah ngendikanipun dados sabda pangandika paduka anak Prabu Ngastina, sampeyan mboten ajeng selak. Kenapa sampeyan ora matur kawit mau? Yen Patih sengkuni sagah dadi senopati. Kanjeng Rama Prabu Mandaraka ugi mboten badhe selak menawi kula pinitados dados senopati, nanging sabab menapa mboten madhangake swasana Pesanggrahan marah bebutek banyu bening kahanan Pesanggrahan. Kula menika ngantos gumun. Ati kula niku lara, ati kula sedih. Kula kelangan kula warga, kula kelangan anak akeh wadyabala 20,000 mati sia. Ning pendak-pendak pepanggihan madaning Pesanggrahan Bulu Pitu mboten wonten ingkang paring pangandikan ingkang isa damel tentrem, damel ayem, damel marme Duryudana. Kabeh-kabeh mesti ngluputke Duryudana, kabeh-kabeh nglerokke kula, anggen kula sampun madeg wonten ing peperangan Tegal Kurukasitra. Napa kabeh lereking kelepatan menika wonten kula? Mestinipun ngaten. Mestinipun ngaten. Liripun kados pundi Rama Prabu Mandaraka paring dawuh mekaten. Nuwun sewu, menawi wiwit rumiyin kula ngemutaken dhateng anak Prabu Ngastina. Ngastina menika dipun palih dados kalih Pandhawa ingkang namung nampi sekali panjenengan ampun nampi sepalih. Menika Bratayuda mboten badhe dados, mergi kula menika ngertos watak wantunipun para Pandhawa menika tartemtu nampi peparing paduka. Ning gandheng nuwun sewu, kula mboten badhe angelokaken dhateng jengatiku anak kula ing Ngastina. Nuwun sewu, piyai kathah sami nyebataken ya sampeyan niku ratu murka, sampeyan niku ratu murka. Nalindra ingkang mendem karo kamukten, ratu sing mendem karo derajat pangkat bondo donya menika mboten wonten sanes kejawi namung jengatiku anak kula ing Ngastina anak Prabu Duryudana. Rama Prabu saged paring dawuh ing mekaten. Dasaripun menapa sampeyan numpuk brana picih sak akeh-akeh? Sampeyan wis dadi ratu Sugibanda, bandu Sugibanda tegese Sugibrana Picis, Sugibandu panjenengan menika nalindra ingkang ngabebala raja. Ning nuwun sewu, namung dipun suwuni kamukten sekedhik kemawon kaliyan anak-anak kula para Pandhawa panjenengan nawel, panjenengan ora kersa maringaken wekasan kudu nglakoni pecah perang gedhe Bratayuda. Wong-wong sing ora ngerti kentang kipun nglakon pojok pleret ing kahanan sami mat pejah wonten ing madhaing peperangan. Senopati-senopati menika sami pejamat dari peperangan menika nuwun sewu, nek kula walik dudu salahi sapa-sapa ning salah sampeyan. Kiye ngropo paduka paring dawuh mekaten, nek sampeyan ora nganakke Bratayuda, sampeyan meneki negara Ngastina marang para Pandhawa, perang niki ora dadi. Dadi ora mung cukup nyalahke karo sing grang-grang ngene iki. Kula aturi sabar, nggih, kula aturi sabar. Sengkuni menengo cangkemmu. Inggih. Pendak-pendak pepanggihan sing diluputke wong tuwa-tuwa, pendak-pendak pepanggihan sing diluputke wong tuwa-tuwa. Apa ratu kira entuk kleru? Iya. Nuwun sewu lho. Sampun dinten kula wonten kalian panjenengan, namung kula menika ngleresaken jejere wong tuwa niku jejeke barang sing bengkong. Benerke barang sing luput. Mula kula aturi ngonceki dhateng penggali panjenengan piyambak, ngonceki karo lakon sampeyan. Nek sampeyan ora owel marang negara Ngastina, Pandhawa nampa separo, sampeyan mukti separo, turasing begawan biasa padha mukti kabeh separo-separo, jagat niki tentrem. Samat Mursi Wara Bisma isih sugeng. Anak kula Burisrawa isih urip, ingkang putra Lesmana Mandrakumara isih bakal dadi calon ratu negara Ngastina. Mang Penggalih. Ning gandeng sampeyan milih perang mergo owel maringake kamukten, bekasan kudu kaya mengkene iki sing kelakon pirang-pirang panjenengan iso ngendikake pirang-pirang wadyabala mati mblasah kaya babatan pacing. Sampeyan sedih
pirang-pirang nayaka punggawa mati ana ing Bratayuda sampeyan susah. Ning jane sing disusah iki dasarmu apa? Sing disusahke niku dasare napa kula tak takon. Wong kabeh punjering lelakon niku saka sampeyan. Jawab Imam Menggali. Punjering lelakon Bratayuda dadi menika saka Ratu Ngastina Prabu Duryudana, ratu sing malak. Ratu sing serakah. Wekasan kudu dadekke korban pirang-pirang keluarga, pirang-pirang nayaka, pirang-pirang punggawa. Mboten. Menawi jengan niku anak Prabu nalika semanten wonten utusanipun para Pandhawa inggih menika anak kula kakek Prabu Ndarawati. Wis paring dawuh, wis paring dawuh. Nganti dipun derekaken jawata catur cacahipun. Ingkang sami dados seksi wonten madyaning perang ageng Bratayuda nalika badhe njabel negari Ngastina. Sedaya mireng lho nggih, sedaya mireng. Koko Prabu, negari kula aturaken wetah dhateng para Pandhawa, sedaya mireng. Ning bareng dewane Oncat sampeyan ngendika pripun? Bareng dewane Oncat sampeyan ngendika pripun? Aja kok separo, sak pro 4, sak pro 6, sak pro 16, sak pro 32. Sedumuk bathuk senyari bumi, negara niki ajeng kula totohi. Ngastina bali marang panguasa ning kula Pandhawa ning kudu tugel tel janggane Duryudana kabeh niki mireng nggih. Nuwun sewu. Nek cara kula kowe arep ngopo kowe? Kowe arep ngopo? Kowe ora trima. Ratumu tak unek-unek kowe ora trima ya. Aku wani unek-unek iki kanthi dasar bener sungguh tak kandhani. Nek ora kelakon kaya ngene iki kapan gurku bakal nguman-nguman karo Duryudana. Watu sing serakah, watak angkara Budi Candala, ora nyawang Pandhawa ki sedulure, tunggal kulit daging, tunggal getih. Ning Mentala ngidak-idak karo sedulur. Jagat kahanane kaya ngene iki rak wiwitane saka Duryudana, dadi contone wong elek. Kono nututi mlebu kono. Kono nututi mlebu ditimpal teleke kono, aku tak metu jopo. Katriga mulung mangrempak ing wadya Kurda kurare kagiri-giri ronang kono magawe gelar ngong magawe gelar ira wang-wang ngong. Jagat wasisan ing Ubatara wayatur jagat. Iya. Jebul nadyan wis tak peper-peper mubal babaling kanepsonku wekasane wis ora kuwowo ngampah marang sumuking rasaku. Bari kudu salya matur ingkang sak tenane singlar saka angger-anggering kautaman lan unggah ungguh. Dene ora tak ngonoake mengko mundhak anakku Ngastina ora ngerti marang kahanan ingkang sejatine. Apa to sababe kok Bratayuda nganti geger kaya mengkene? Ya merga saka wewatekaning anakku mantu ing Ngastina. Muga-muga eling marang Purwa Duksina. Muga-muga daya-daya eling marang kahanan ingkang sakbenere. Tak bali marang Pesanggrahan ngaso sawetara pikirku. Thank you.
datang isinlah aku kulit no salih ilo iki wajib mengerti tonton piti Cerna aku kulit no salih ilo iki wajib tetapi total fitih sebuah kesempatan aku kira apal aku ya putu orang aneh ya putu muyuan aku ya putu raja nanangan we putu mbak diara we ketanggur we. Ngapa nesu? Kok sesuk golek liyane. Nyamene kok nesu terus. Ya apik kok piye ta kowe? Wong jenenge putu bekti karo mbahne kok. Ayo ning anggere ngabarmu kae, Mbah. Mbah. Lah karepe arep ndang sapa? Heh? Om. Wah. Wong kok om. Dadi dagelan kok gampang. Karepe arep ndang sapa? Mbah ra gelem suwargi wae. Eh, pres kowe. Ngapa oleh gorengan? Ning jane ape lho, Cak? Titele ape lho, Pak? Ayo karo leluhur ya manut. Titele ape lho. Mbok menawa dudu karepe dhewe arep nututi bapakne mbok ya. Ya kono arep mangkase. Ning piye? Ayo wae dhewe wis ora ndek wong tuwa ora. Padha kabeh. Iki sing santai wae. Ana sing dak kemrungsi ya. Ora ana kemrungsi ora. Ora. Ora to. Ana dutang Bu, dutang Simbah ra gelem kono apa? Ha iya. Kowe santai. Lah ya nek dutang Mbah kok ra gelem wong peneri ya Mbah tenan kok ya. Oh nek Mbah kok ngono ya. Aku le petu ya iki nek wingi-wingi ora ngerti iso kolu. Wingi-wingi ra ngerti iso kolu. Gragas bel. Gragas. Mawur ora. Ayo wong ora ngerti kok. Iso wae. Wis kae wae sing diglok ae diopeni. Iya. Apa? Sing diglok wingi kae. Malah apik kok iso gecicik, gecicik. Gecicik-gecicik apa aku ngandirake wong. Dayun. Kalane niku alus kok iso gecicik. Mas matamu ki perem opo wong? Pancen bojoku ki bijik aku. Agar mlaku gesek. Eh sing karo anak-anak Yanto Hotel ku lho. Ayo, wae. Turunan orang dindas kaya. Turunan orang dindas. Ya. Langsung kaya ti. Ya langsung kaya monggo. Nggak waktu ini saya ngoyak. Ya monggo. Ya. Yeah.
Matur suwun. Ya. Makasih ya, Nak. Wah, jan jogete apik, suarane apik, wonge apik ya, Mas. Ki wis ki. Bapakmu elekno kuwi ngopo nang kono? Kuwi ming arep maling rokok kuwi ning ngono kuwi. Nyapa ning brine Pak Seno? Maling rokok apa wong aku rokokku yo entek kok. Dadi dheke ket mau ilang iling ki kok ra ono. Pul. Ada aku tangguh tekan kok bubar kok yo. Iki lho ini tangguh kari telu. Iya. Piye? Tasih panitiane sapa? Ojo ah. Ya, matur suwun. Matur suwun Bu Nyani masuk. Nggih, sami-sami yo cangkir. Iya. Nggih, damar mancung sinumpet rupi. Wiski. Iya. Sanes wedal pinanggih malih mbok pilih wonten lepatipun Mas. Kupat janure tuwa nggih. Urung tekan kuwi kok ya aja kesuwen aja kesuwen. Nggih, matur suwun. Yen nak teruske dhisik critane yo Ngger. Ayo ayo tak derekake makmu yo. Yeah.
Sarto palwono teng ranu tersing karso ya
kados sing karsa miwadining kanyut manusia ring Gusti Sidatagung Awi kena mastu pranama sidem. Awi kena mastu silat mringwang jagat karana sirantanda kawisisaning bisana. Sana sinawung lang lopes temas wis tantun lampahing budha jinantur tutur. Katilo tula tulat milap deng paradya. Winasita upama pramniskara karo nggitem yen jaman purwa. Dinar ditameng lalu tomeng ke tekap wasan aning gupito tanpun renggeng pralambang matumpo-tumpo marmo panggung panggung panggunggung sang murweng koto sebebiar dimatining wayang purwo purwakan ikundu ninarik runtuting boso dungeng kunung musuh rosil ninaraso yukaraos mulat jari rohang rosomani mroking diri rosoru mongsong remangsani lir jalmo ngilu koco jarwe wis rinakup caing carito lo beci wis gemlar jroning pagliran yaiku sejatin amriksani pagelaran dinggit purwo Surya condron darum yang kartiko pinurba kudrating kawoso sahi ratri hangi dari bawono purho tekeng duksino gilir gemanti temanto dipetang aning dino sasi warsi windu kang sarto abad tukulan tangkar temangkar kaya sinrambun kaya jawa pating ngerembya dadyo padangin kutu-kutu walang atogo buron wonom yang buron tuyo dadyo beraan tanpa wicalan padang terawakan nari sang bang rawi ingin arsa merbawani jagat mungguing jagat pitan duk mungup-mungup mungguing hangrenik wirabang merengangah lamun kaeksi yayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumunu sang bang arko katon semua belak kanan kiri ngabang ismu jenar kabar bawan ngari sang ibang basonto tanam tebu katon ijo royo royo hamangku gunung ingin biru moyo moyo pujuing gunung kena melan gendanu kasih yang prabancono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego tanpa tawes dangu selain kaulo dasih dene rarsangu payo bugo ngarap tegal sawai anglur seluruh tanah pedote sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring rojo kayane sawaneh ana pirembagan somorowangi sang ibang arko saya dangu saya inggil katos nari jagat pos katon melok dungin ke berapa pat lor kidul witan kulon sinari jagat kang samrebut biodo rebut tejo rebut kekuung parandiri datan ono inge madani kekuming projo ing Durawati ya ing Duraka ya ing negara Jenggala Manik apa antara kenaru pambukaning kondo salat rimanggi krono negara ing Durawati dumati saking kulo-kulo bebanjaran singasapan daya benawi tinambi umbak samudra drang langut kang tanpa pagut pegating paningal kapantok uruting cakrawala wane-wane cakring risik samane kreping jurang corong kinepung gawa sirung kinarya susuing peksilawit miyang sarang burung wonten rugi pasisir antar sasono jembar kebeganing pasir gumlaring garis pinggir tanem tuhang rembuyung ruyu-ruyu karang kitri
Ruwe-ruwe ning klopo mranto lho bumi subur. Pasitan mawur satengah tinandur tangkar tumangkar kawur yang dadi. Gunung-gunung bebanjengan. Hangrangsang langit lenggak-lenggok lampahing toya ngemijil saking sendang-sendang. Bening tertane, ini poro-poro playne tinampi waduk benendung-bendung. Kinaryo hangleni sawah, miang patah galaning noro kismo. Wekel pangulaing tetanen bebasan tan ono bumi sacengkang kang solo. Satyo tinanduran tanam tuwokang merakapitan dio badari siha gelaring pasabinan. Yayah rukmi sari kang minanggu bertiwi. Tato galan nunggu pulau wijo nganger buyung gogodongane. Hambiyet woy, nganti kaya manglung-manglung wit-witane. Polo kependem, polo kesimpar, polo gumantung. Sadaya tanku jiwa, cinawi dukulan kang maweh, kesarasaning diri. Ingon-ingon loro jokoyo pitewen sang-sang remboko. Lamun siang ngagelaring pangunan. Lamun manci serap surya samya mulih, marang kandangi diwi-diwi. Datanono carane kandang nganggokin anjing lewak palang. Labet tepi saking tindak durjana cuti samya sayek seko kapti akarya luguring nusa bangsa tuwe negari Ndhuwurwati wana gombangan gunung hanggung rineksa mrek lestari lumtumurun trah temerah sadaya dadi reguruganing lingkungan langkung-langkung lampun to tinaliti jamu sampur-sampur ing sesanggeman sepen saking tindak samsara sinangsaya tebing wada winada anane mung samat sinamatan daya dinayan sami jiwijus mapan jatining jijiban ingin pilih ditemah wujud manunggaling cipta rasa karsa hamba barkarya gingin merasakin negaring Ndhuwurwati nalika sono lagi ngancik marang jaman kencana panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karto toto turaharjo dasar negara gedhe opore padang jagate dhuwur kuku situr tado kuncarane turta kasusen manca praja lah sinten to wau ngasta besarane adil plojing Ndhuwurwati wrang ngrucap dosa namaning sanata dosa raning 10 nama wis mestani jejuluk sanata Prabu Sri Bathara Kresna ya Padmanaba ya Sasra Sumpena ya Sang Danardana ya Sang Wisnu Dewa ya Sang Hari Murti, ya Sang Wisnu Murti, ya Sang Narayana, ya Sang Kesawa. Nata lamun Alendra Gunung ing agunutan mendhak gunaning jalma. Luhur tatanung kulung kulian depan kasoring sesami. Yen to ginangga ing jajahan luring prabon. Sadalu mangke tanpa dadi pinunggal kang kawicarita. Ora sajuga santo kepareng mesti inggil pinatra tulung dambar. Kang pinalipite ngencana pinatik sesotyana wretna lemek babut permadani sinebaran sari sari kongas ginanda widuli sajebat kasturi dinarep sangganing prabyada manggung ketanggung Joko Paloro ingkang samya ampil pacaraning keprabun banyak dalang sawung galing kaco asti panggo kang samya rukma kinebutan laring manyura kanan kiring kongas gandaning sang noto pindo pelayangan blabar dumugeng panguraan tembening kang mriku ngasa sipat kamanungsane panjal sang Hyang Bathara Wisnu angge jawantah binayang bayang sanggane Hapsara Hapsari pepanggenggeng pasebane Purwadya Bala miwah para kawula mbegamber blabar ngebaki jroning pananggilan negari Ndhuwurwati yaya samudra ing kedaratan miwat datan kantun sangganing para anung-anung tetungguling praja ing Dwaraka nalika semanten katinggal ing sampun kepareng nyerpepeh pindha soto matarangan suku janggut kendodo mabukuh susilastawa menika to warnane sang satra ing garba Raden Hary Setyaki singa mulang jaya Bima Kunting Tambak Yudo, Yuyudono menggerakkan numpak ninjo mantir muka persaning projo ada dalam iwi dolo kandang Rekino Patih Udowo ya Sang Kresneng Koro menggerakkan sangganing poro Nayoko Punggowo Begamber Blabar Jejel Riel
rapet pepet pipit prasasat atopan dengkul datan poslo laben kada morosebo parandiring mangi katingal tidem jinem dadak sakle ngangge kawis tinggal rawipun oto agung ing manduro sang oto prabu Baladewa dadi gurawalan inggalin oto ing Darawati sang prabu Sri Bathara Kresna parandiring mangke dereng kepareng pangandikaning noto ing Daraka anyarengi bendi munya mangungkung kinarya pratandha bilih sang utar samedhar pangandikan dadi kumangun jeling pangandika sanoto ing Darawati ingkang dereng kababaring lisan Sang aning bawana ini tak
tetenon ning pasewaka sono maneka warna beteng odyono miang panjra sarwarukma manik noro noro wata om no Prabanyo kangso mirat kenyaring tejo sisireng tatit om om wimbo kekanda mre tiuping maruto maruto mando mangambar kumas oh yo
Sori sedeng Kang Siniwo Maha Sri Bathara Kresna Pratistaing dampar kencana Sri Rengga Ning Busana Kinuntrang kuntrang Mas Retno Yayah Hiwang Bathara Wisnu Siniwoneng Kayanganiro Yalona Lindro Medar Sabto Sukmono mangat diluwe ana sasmintaning sun jagat wasisaning Ubadara ora mengeta dhisik Kakang Pati Udawa ayo ndadekake kaget sira Kakang Pati Udawa ingsun wiji mangarsama Kakang Pati Udawa nuni diweji sesembahan kula pangayom kula wonten madya padha prapting delahan Gusti kula ingkang sinuwuning Darawati Wanter sabdo pangandika paduka Gusti kula sanata miji dhateng wiswanipun ing abdipun Udawa. Kepareng kula cumadhung dawuh sinuwun sesembahan kula. Kakang Patih Udawa ya. Kadiparan nanggone sira Kakang Patih Udawa ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting negara ing Dwarawati Kakang Patih Udawa. Diwaji sembahan kula. Merai paduka ndangu bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe ngujiwani para kawula sami sayek saeka kabdyak karya lungguhing nusa bangsa tuwin negari ing Darawati medhaipun para diperjurit mboten kendhat anggenipun sami gegladen ulakri daning aprang sawanci-wanci praja paduka katemping paramuka mboten badhe anggepok kunca paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diwaji sembahan kula pangayoman kula wonten ing madya padha Kakang Patih Udawa ya. Pakaryan ingkang utama tindakno selawase lan prayogakno anggonira ngadhep ngarsane ingsun Kakang Patih Udawa. Sampun mboten kirang mregi pisuwanipun ing abdi kepatihan. Namung dene lan sasampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang abdi kunjuk sandham wada paduka Gusti kula sanguta. Kakang Patih Udawa ingsun tampa tiba sepadha-padha. Mung prayogakno anggonira ngadhep ngarsane ingsun Kakang Patih Udawa sampun mboten kirang mregi pisuwanipun ing abdi kepatihan diwaji. Apa dene sira Dimas kadangipun Kakang Haryo Setyaki prayogakno anggonira ngadhep ngarsanipun Kakang Dimas Garba Ruci. Sampun mboten kirang mregi pisuwanipun ingkang rayi Koko Prabu. Namung dereng sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sandha pepodo paduka Kanjeng Koko Prabu Jimat sembahan kula. Setyaki ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana kula pundhinga Jimat paribih dayaning kasantosan Koko Prabu. Prayogakno ngadhep ngadhep ngarsanipun Kakang Dimas sampun mboten kirang prayogi. Pisuwanipun ingkang rayipun Setyaki. Nun mangke Koko Prabu. Dereng sawetawis dangu rawu paduka Kanjeng Koko Prabu Jimat sembahan kula. Koko Prabu pangayoman kula ing Mandura. Rayi para ing Darawati ngaturaken pasegan pun krami kunjuk sandha pepodo paduka Kanjeng Koko Prabu.
jimat semban kulo koko prabu pengayoman kulo ing manduro koko prabu Baladewa jagat wasisane Ngubotoro Wayaptur jagat patik Indra Jala Dewaku yo Kresna ora nemlan swija apa praptanipun kakang lan asung pambagening sira yayi wis dak tampa karya bombong penggalipun kakang mung warngipun kakang ngaturake pudya pangastawanipun kakang kunjuk ngersaning Yayi Prabu Ndarawati kula cancang pucaking weni dumawaing wijang urma keting werdaya sastra andadosaken cahya nercaya daging rah kanjiwanen koko prabu mboten langkung kasekicakno anggen jengandika lenggah yo Yayi Prabu Kresna kaya wis ora kurang kepenak praptanipun kakang ngono ing datulih Projing Ndarawati dina samengko iki Yayi Prabu Ndarawati oh prabu nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk kawa prabu ing Mandura setyaki ndak tampa atur bekti kelawan pun kakang ora liwat pangestunipun kakang bae tampa nono kula pundi kok jimat paripin dayana ing kasantosan nuwun sewu diwuji nadyan abdi pun udawa ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun kakang pati udawa iya kasinggan mekaten kakang pati udawa wonten timbalan iyan piranganing para nayaka punggawa munggah Yayi Prabu Kresna atur bekti kelawan aku ndak tampa kanthi lega-legawaning penggaling sun nanging aja kaduk ati kadron penampa yen to kakang pati udawa ngaturake sembah kelawan Baladewa paripaksa sembahmu ora tak tampa udawa waduh sinuwun lajeng dosa kalepatan kula mapan wonten ing pundi dene kula ngaturaken sembah mboten tinampi dening Gusti kula ingkang sinuwun menawi kula nandang lepat dosa menawa ing bedah kula sandhang kula mboten badhe suwala waton Gusti kula ingkang sinuwun ngaturaken menapa tetusanipun ing abdi pun Udawa Kakang Udawa wonten timbalan ing ngadhawu yektine Kakang Udawa ora darbi dosa lawan Baladewa mung ana dasare dene apa ta sababe Baladewa ora nampa marang sembahing Kakang Pati Udawa siji yen ditonton babakan umur luwih sepuh Kakang Udawa tinimbang Baladewa mula ora ana jamak lumrahe ing atase werda ngaturake sembah kelawan taruna iya dene angka loro nadan aku wis mukti ngawibawa Nyokrawati mbau dendone ing Praja Mandura nanging aku kelingan yen to nalika muda nalika aku isih timur ginula wentah dening bapa Sagopa ana ing Widara Kandhang urip bareng karo Kakang Pati Udawa akeh ngelmune Kakang Pati Udawa ing wekasan migunani tumraping Baladewa Gusti ngasta bawat pemerintah negara ing Mandura. Mula dosa apa yen to nganti Baladewa wani nampa sembahing Kakang Pati Udawa malah kosok balen. Ora kok Udawa ingkang ngaturake sembah kelawan Baladewa nanging Baladewa nadyan Alendra ngaturake sembah. Aku ora wirang, aku ora isin ngaturake sembah kelawan Kakang Pati Udawa. Waduh, mriku estu sinuwun. Yo tenan. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Jebul nyatanipun kula menika tasih ketingal tiyang. Nyatanipun paduka Gusti kula ingkang sinuwun menika ngaturaken sembah kelan abdipun Udawa. Matur sembah nuwun, matur sembah nuwun. Wila. Ora ngimpi apa-apa kok entuk sembah saka Nalindra. Monggo nek nang omah diwaneni bojo aku iki jan. Kakang Pati Udawa ya kasekecaken lenggahipun sinuwun. Ya, kaya wis ora kurang kepenak Kakang Pati Udawa. Koko Prabu. Sasampunipun lenggah ing langkung merayogi kemarang kula badhe nyuwun dawuh. Menggah menapa to rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datang apa pepoyan. Upamiya paduka paring dawuh dhateng nayaka ing Mandura bilih kelenggan sak mangke paduka badhe kemarang tedhak. Wonten ing Praja Ndarawati, Koko Prabu, kula nutu ngrakit arata kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu. Saha nyawisaken hermawar. Kinarya miji yampean paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula. Koko Prabu pengayoman kula. Kresna kula wonten timbalan ing adawu. Iya dene pendak-pendak pun Kakang Suwana ning Praja Ndarawati, sayekti mung nuruti kelawan onenging penggaling pun Kakang. Jernyatane Yayi Prabu kuwi kadhangku taruna, pun Kakang ingkang tinemu werda. Mongko etunganing pun Kakang Udakara wis meh sak warsa pun Kakang ora sowan marang Praja Ndarawati, tetinjo marang kadhangku taruna Yayi Prabu Kresna sak kula wangsa. Nggih Koko Prabu. Onenging galih ingkang tan bangkit pinambeng. Nalika semono kanthi aku tetarenan kelawan Mbak Yumu Yayi Dewi Rawati. Kelilananan pun Kakang Suwana ning Praja Ndarawati nganti kelawan Pati Praguta. Ingkang wigatine sepisan ingkang luwe wigati ya kuwi ming tetinju kelawan Karaharjaning Yayi Kresna.
Jernyatane pun Kakang lan Si Adi kuwi wiwit timur mula urip bebarangan pinisahake nalika Si Adi mukti Awibawa Nyokrowati ning negara Ndrawati. Pun Kakang dadi ratu ning Mandura. Kasinggan mekaten Koko Prabu. Mula yen to sawetara wektu pun Kakang ora ketemu kelawan Si Adi kuwi, pun Kakang duweni rasa kangen ingkang gumana ana ing telenging ati. Kasinggan Koko Prabu. Ya mung nalika semono rada kaget penggalipun Kakang Kresna. Liripun kados pundi Paduka keparang-paring dawuh mekaten. Nadyan lagi sak warsa, nadyan lagi setahun. Itunganipun Kakang ora sowan ning Praja Indrawati, lah kok walatala. Bareng pun Kakang mlebu ning tapel wates negara Indrawati. Biyo-biyo. Undhak ing negara Indrawati kok katon beda kelawan taun ing wis kepungkur. Kabeh marga-marga wis katon alus. Kiwa tengening marga ditanduri wit-witan ingkang katon edum sarta ayem. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Malah bareng pun Kakang prapta yang nongkarang pradisan ketok banget para kawula nggone sayuk rukun tetunggalan manunggal ketitik padha bebarengan budal marang sawah lan pategalane ngire garu lukune sarta nggawa kebo sapi padha sesendonan sesindenan katon banget nggone nyawiji atining para kawula ingkang mengkono andadekake santo saning Praja Indrawati. Koko Prabu menapa ing Maduka dawaken menika apan kepara saestu syukur Kresna syukur pun Kakang melu seneng pun Kakang melu bunga mang rada kaget penggaling pun Kakang ngewune kahanan Ndrawati ingkang undhakane ora kaya taun ing wis kepungkur. Wah yayi yayi saya-saya papan-papan pariwisata negara Ndrawati kabeh saiki digarap kanthi apik lan kanthi becik ketitik nalika pun Kakang prapteng ana ing tlaga wewengkon negara Ndrawati kae jenenge apa Tlaga Njonge Koko Prabu. Lah ya ya kuwi taun kepungkur isih katon ora digarap dening para kawula ning saiki katon gone reja peni lan banget nengsemake nandhake ento para kawula padha sayuk saeka kapti tetunggalan manunggal hangangkat marang jenenging Praja Ndrawati karana dandan-dandan sarta ngresthiki lan nglestarekake papan-papan pariwisata ing mengkono akeh wong manca ingkang bakal rawuh ana Praja Ndrawati. Kresna saya manja, saya manjila, saya kondang rakyat Praja Ndrawati. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Koko Prabu menika sedaya kula wawit manunggaling para kawula ing tetunggalan manunggal sesarengan kanthi jinurung raos andarbeni satemah wujud negari Ndrawati kados mekaten menika Koko Prabu. Yo yo Yai Tresna. Tresna. Ya mung Si Adi ingkang bisa ngrangkani sanggaring para kawula, ya mung Si Adi ingkang bisa ngerti lambe atining para kawula sebab ratu kuwi yen ora ngerti kekarepaning para kawula, negara iki ora bakal tentrem. Mergo kenceng lan kendhoning pernatan negara kuwi diasta ning pundhaking Nalindra. Yen kawula kuwi beda karo ratu. Yen ratu kuwi wong kang sinambiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan amis baji ning negara iki ing pundhaking ratu. Yen kawula kuwi wong kang diwenangake ngukur karo derajate kuwi kawula. Mula antaraning ratu lan kawula mono kudu manunggal. Apa ingin dadi karepaning para kawula? Ratu kudu nayogyani, ratu kudu nyengkuyung. Luwe-luwe kabeh mau kinarya srana kuncaraning negara Ndrawati. Koko Prabu kasinggihan mekaten matur sembah nuwun ingkang tanpa pepindhan dene Paduka Kanjeng Koko Prabu paring mangandikan angalembana dhateng kawontenanipun Praja Ndrawati. Yo Kresna mula aja sangga runggi kabeh kabisan mau tularno lawan pun Kakang. Aku aja nganti kalah karo Yai Prabu Ndrawati jenyatanipun Kakang tinemu werda kok negaraku kalah karo Yai Prabu Kresna kuwi ra padha karo cinacating jagat pinaya ing sak pepadhaning urip. Koko Prabu inggih mangke sanes wekdal kula badhe sowan dhateng negari Mandura caos santur dhateng Maduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura. Yo ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan dene ingkang angka loro yayi praptaning pun Kakang ing Praja Ndrawati iki sayekti mung nyatakake kelawan pekabaran ingkang wis sumebar warata saindenging jagat nganti pun Kakang kepingin anjake kelawan Yai Prabu Ndrawati apa pancen kabar iki mau pancen kepara nyata apa mung kandhek tekan pekabaran. Babakan menapa Koko Prabu Kresna wonten dawuh apa pun Kakang diparangake rada mingset ngene sowan
Aja nganti dura dungkap panampaning sira Yayi Prabu Kresna. Kula sumanggaken purba wasis wonten asta paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura, Koko Prabu Hendra ingkang Puswita Rum. Asiling Samirana mri sekar gadung ngas gandanyo maweh raras retnaning driya Bupati paring dawuh menapa, Yayi? Wonten timbalan. Apa pancen kepara nyata yen to kadang-kadang para Pandhawa dina samengko ninggal Praja Ngamarta padha mesanggrah ana ing Arga Saptarga. Wondene wigatining para Pandhawa padha sababe dene mapan ana ing Gunung Saptarga, tanana liyan kejaba mung ambangun candi papan pesareaning para pepundhen Pandhawa. Kresna, kabar sing tak tampa iki mau apa pancen kepara nyata apa mung kandhek ana ing pekabaran. Koko Prabu, estunipun anggen kula ngawontenaken masewakan menika. Saestu badhe ngrembak perkawis kadang kula para Pandhawa. Inggih sayekti sawetawis sampun maring nawala dhateng ing raying Durawati. Bilih kula katimbalan sowan wonten ing Saptawarga ingkang wigatos anyeng kuyung menapa ing dados pikajenganipun kadang-kadang kula para Pandhawa. Dadi kabar sing tak tampa mau pancen kepara nyata. Inggih, Koko Prabu, apan kepara saestu? Walah dal. Jagat Dewa Batur ya jagat pangestu ngoro. Ora kok perkara siji lan sijine, ora kok perkara piye-piye Kresna. Nanging gone pun kakang nyatake lawan Si Adi. Iki sayekti saknyatane gelagating lahir batinku sarta osi ing atining Baladewa. Pendak-pendak Pandhawa duwe karya sarta duwe kegayuhan kuwi, rasaku kepengin bebantu marang bot repoting kadang-kadang kepala Pandhawa. Luwih-luwih Pandhawa mbangun candi papan pesalayaning pepundhen ing mapan ana ing Saptawarga. Apa ora jeneng pakarti ingkang luhur? Apa ora jeneng pakarti ingkang becik? Tegese Pandhawa kuwi nadyan wis ditinggal dening wong atuane, ditinggal dening eyange, nanging ora kendhat tansah njunjung derajating wong tuwa. Ana tetembungan bocah ingkang bisa mikul dura mendem jero karo wong tuwa, ngaromake asmaning wong tuwa. Kasinggihan mengkaten Koko Prabu, menapa ing dipun tindakaken dening para Pandhawa menika wajib kinarya patuladan dhateng sinten kemawon, nadyan Pandhawa menika sampun tinilar dening tiyang sepuh saha eyang-eyangipun, parandene boten kendhat anggenipun tansah emut dhateng ingkang teturas, tegesipun ingkang teturun dhateng para Pandhawa. Yo, panjen bener kaya mengkono. Amargi salukaning para pinter, ucaping para kaki-kaki sampun nyebataken tiyang ingkang kagungan putra mongko saged netepi dhateng dharmaning anak, junjung dhateng tiyang sepuh mongko kebak ing unggah-ungguh sarta tata krami menika sami kemawon sampun ngangkat derajating tiyang sepuh. Nanging menawi wonten satunggilik tiyang ingkang kagungan anak ingkang merusal bedugal, mongko wis wegah nampa wewarah nampik pitutur becik, nadyan lare menika dados lare ingkang nggadahi bondo donya
saged munjung ingkung gajah dhateng tiyang sepuh saben dintenipun. Nanging menawi pakartinipun menika boten saged tinulat lan sinudarsana, menika tiyang sepuh nadyan tasih gesang sampun kadhimapan wonten ing neraka jahanam. Koko Prabu, bener, bener. Kula yayi, apa ingkang ditindakake dening para Pandhawa kuwi wajib pun Kakang lan Siadi nulat. Mongso kala sesuk upama Pandhawa wis kelakon bangun Satwarga, Siadi lan pun Kakang duwe krentek bakan bangun astana Gadamadana, papan pesareaning para pepundhen darah Mandura. Kuwi wajib ditindakake. Kasinggihan mekaten Koko Prabu, mergo sranane awake dhewe njunjung marang derajate wong tuwa sing wis ora ana kuwi ya srana tansah ndongaake lan mangun marang pasaraning para luhur biyen. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Ing mekaten lajeng marang Paduka pun Kakang Mungkari manut kersane Kyai Prabu Ndorowati. Marang titikel gan sak mangkestunipun kula badhe tata-tata bidal wonten ing Satwarga nyusul dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Awit kula ngertos sawanipun ing Nayi Ndorowati tartemtu dipun antu-antu dening kadang-kadang kula Pandhawa gangsal cacahipun Koko Prabu. Sikra-sikra yen permana kanca sikra ngrakin awang sesangka nalindra makmarwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrembak ing wadya ong kurto kurore kakiri kiri ronang gono magawiyo gelari rowang wang ong ong Sapandura tintrim madyaning pasewa kanegaring Ndorowati. Nalika semanten sami midhangetaken mangganipun nata ing Ndorowaka, tuhu nalindra ingkang wicaksana wasis. Dadosaken kendel sanggyaning para nayaka nalindra ing sami mapan wonten ing datulya negaring Ndoroka. Nadyan nata ing Ndorowati kendel datan mobah datan musik nganti kaya pratima kencana, pratima tegese golek kencana Mas. Sumara cayaning nata ing Ndorowaka nganti kaya golek kencana. Nglenggahi kanyo pinangka wardu kanyut wajane ganten wardu jare wangeca kenal durung abang idra durung banding dasaring mertala kasaru geger njaba piyak ngarsa tangeping mriku sebar pun amuk apa to kang dadi darunane ora numancan saka karangke gajah medha saka mandilan kejawi wonten satunggiling nalindra saking tlatah sabrang ingkang wantun minggah datulaya galia galia kaya barongan tinanggap akarya geger sanggane nayaking samya gantung masih seneng mangkono bae para kawula iki kanca piyak piyak ana daya dalu dalan minggir minggir
toto trapsilaniro ngaco makan astari rokale astani rokale pisan yen nganti koma gawe opronto yen nganti koma gawe opronto Sumono mangadil wek ana sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara Kaka Prabu. Nggih. Dereng ngantos purnanggen kula munjuk atur ngersa maduka Kanjeng Kaka Prabu menika wonten satunggiling nalindra ingkang sowan. Mongko busananipun cara kanalindran Kaka Prabu menapa menika tasih sumitranipun paduka Kanjeng Kaka Prabu. Aja ngawu kawer ngawur Yai. Nadyan pun kakang lagi sepisan iki ngamuni ngani ana ratu ing ngabiyantara. Mongko tanpa tinimbalan. Kresna, kula wonten maring ngadhawu. Mono timbalono. Apa wigatine nalindra iki sowan? Yen pancen sowane kuwi duwe perlu ing apik lan becik. Siadi aja ninggal marang Bawalaksana. Apa ing dadi kegayuhane pinangkan ana nanging yen to sowane nalindra iki mengko ming bakal mbebudheg banyu bening kana negara ing Durawati. Siadi rasa melu-melu. Pun kakang bakal ngundurake lawan nalindra iki. Inggih Kaka Prabu. Sangen dadosaken marem raos ing manah kula. Yo Kresna, timbalono. Kisanak sampun kinten kula tumambuh yekti sawek sepisan menika kula wanuh. Panjenengan menika nalindra saking pundi? Kisanak sinten jejulukipun? Kisanak keparenga kula nila krami ngladi wanuh ngulang tepang. Panjenengan menika nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun? Kisana panjenengan menika nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun Kisana? Kaka Prabu. Nggih. Lah kok malah kendelan kemawon mboten kula dangu mboten ngunjuk atur. Mripate-mripate netranipun ugi mencereng kados mekaten ning sajaipun kadhi mboten midhanget. Lho sajae apa budheg po ya? Mbok coba Yayi. Timbal ana sepisan meneh rada sora ngene siadine bali. Kisana sampun kinten kula tumambuh yekti sawek sepisan menika kula wanuh panjenengan menika nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun? Piye Kresna? Tasih kendel kemawon. Rada sora meneh. Kisana panjenengan menika nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun? Kisana Kaka Prabu. Nggih. Mbok nyuwun pangapunten derek tulung dipun jawil. Wah, wah ana daya siji kok bosok kupinge. Kula aturi jawil Kaka Prabu. Eh, ah wonten dawuh. Wonten dawuh. Ketingalipun pasewakan sepi. Boten wonten ingkang medhar pangandikan. Mila kula menika ngedahi tata krama gadahi unggah-ungguh. Menawi dereng wonten ingkang paring pangandikan kula inggih kendel kemawon. Oh, lah tenan Kresna, kula wonten dawuh. Wis bola-balik ditimbali ngandhakake ento pasewakan sepi. Coba timbalono. Kisana. Nggih, wonten dawuh. Oh, ngertos Kaka Prabu. Ya syukur, syukur terusno. Panjenengan menika nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun? Aladalah. Pengestunipun kula piyambakan kemawon.
Koko Prabu. Iya. Kok geseh? Kula nyuwun naminipun sinten lah kok piyambakipun anggenipun munjuk atur piyambakan kemawon. He, wonten dawuh. Kowe iki ditakoni jenengmu sapa? Nun, ditakoni jenengmu sapa? Wo, nami to, wis ket mau. Jenengmu kowe ditakoke lagi dong, jenenge sapa? Wah, nyuwun pangapunten. Menawi Paduka ndangu kalian kula, nami kula pun Prabu Lokayanti. Oh, Prabu Lokayanti. Oh. Iki mbok menawa lanang karo wedok iki. Nggih. Nami kula Prabu Lokayanti. Wondene nami alit kula Bendol. Oh, nami alitipun Bendol. Iya. Agengipun dados Nalendra jejuluk Prabu Lokayanti. Saking negari negari kula menika wonten ing tlatah Sabrang. Inggih, kasinggihan. Saking negari pundi? Saking negari Pager Wesi. Pager Wesi. Inggih. Negari Pager Wesi kula dereng nate priksa. Papan menika negari enggal. Mereka negari enggal. Negari Pager Wesi Prabu Lokayanti. Prabu Lokayanti. Kasinggihan mekaten. Setyaki wonten dawuh. Ratu Sugih gagap. Nek omong dadak ngeden tur kupinge rada bosok. Ih, kasinggihan mekaten ciri gedhekipun piyambak-piyambak. Lajeng wigatosipun menapa dene Paduka suwan wonten negaring Ndorowati? Menawi ngaten menika leres negaring Ndorowati. Kasinggihan mekaten sinuwun. Ladalah. Menawi ngaten mboten kelentu anggen kula kekalangan Maloyo ngidri jagat supados samangke kula pinanggih kalian negari Ndorowati. Ndorowati menika sinuwun mergi kula menika ngupaya negari Ndorowati menika bebasanipun sampun wonten tigang candra iki. Menapa sababipun dene jengandika ngupaya negari Ndorowati? Lah. Cariyosipun mekaten. Kula menika dados Nalendra wonten negaring Pager Wesi menika negari ingkang ayem. Ayem tentrem nir ing sambikala. Negari kula menika negari ingkang gemah. Ripah loh jinawi karta tata turaharjo. Kasinggihan mekaten. Nanging mboten nginten satu giling wanci sampun wonten tigang candra etang kelungan ingkang dinten sak mangke menika negari kula menika ketapan pagebluk. Iki pagebluk kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing ketiwasan mongko sampun madal sairing usodo kula padosaken para pep Pandito, Brahmono, Sewa Sugoto, Miang Poro Nimpuno, Susu Patos, Nambak Rengganing Projo, Parantini Katindaken, Gagar Wigar Tenantuk Karyo. Ngaten kisana. Iki. Mongso kulengkeng sampun lo tetepaken, Ulo Lampah Prihatos, Sare Naritis, Sesemek Rondo Jombolo, Abe Bantal, Bataku Anu Boto Sarimbak. Inggih. Kula nampi sasmitaning dewa. Enggen kula tampi medal margining pasumpenan. Dewa paring sasmita menapa? Negari kula saged waluya nirmala temajati, jajati temah waluya. Menawi mboten ketangan mung telung kedheping paningal, negari kula menika tinenggan inggih menika pusaka negari Ndorowati ingkang winastan inggih menika Sekar Wijayamulya. Kamangka ingkang kagungan Sekar Wijayamulya menika Paduka Gusti kula Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Mlengking siki menika kula nyuwun dipanila Paduka Gusti kula ingkang sinuwun, kula badhe nyuwun ngampil
Sekar Wijaya Kesuma ingkang badhe kula beto wonten negari kula kinarya maluyakaken negari ing pager wesi cekrap semanten atur kula mugi paduka Gusti kula ingkang sinuwun keparenga maringi ngambil sabab menawi paduka mboten paring ngambil dhateng Sekar Wijaya Kesuma menika tanwande wangsul kula saking negari Ndandarawati namung badhe dipun nirang-nirang dening para kawula kula dipun isin-isin dening para kawula sinengga kula ratu ingkang boten saged paring pengayoman dhateng kawula kula sinuwun Koko Prabu piye Kresna kula menika mirengaken Narendra menika kok melu megap-megap dhewe anggenipun matur menika kok sok-sok lancar, sok-sok gagap. Mongko kaya wetuning pangandikan menika kados angel banget. Menika ciri kula wiwit alit. Inggih. Nggih. Nyuwun pangapunten. Menawi dadosaken senggel penggalipun Gusti kula ingkang sinuhun Prabu Sri. Macet meneh. Bathara Kresna. Iki ana omongan kok mocat macet. Sajake busine ngumpul iki. Anggere omong lancar macet. Lha kadang ciri khas kula menika kados mekaten menika. Ning kula menika arep kados mekaten dados Nalindra. Negari kula pager wesi menika negari ingkang sugih bondo sugih bandu seprapat jagat bondo menika. Lah. Kahanan kula sedaya. Yo. Inggih. Mila Paduka Gusti kula ingkang sampun kula aturi paring dawuh. Gandheng kula menika ratu sugih. Gandheng kula menika ratu sugih. Panjenengan paring ngambil wujuding pus anu Sekar Wijaya Kesuma menika dipun paringaken ngambil menika namung ngambil ngaten kemawon mboten mawi menapa-menapa kula nderek. Ning upama kedah numbas reginipun pinten triliun, pinten miliar-miliar. Badhe kula bayar kenceng. Nanging menawi upami dipun parengaken dipun sewa kula aturi paring pangandikan. Nyewane pira sedina pinten kula aturi paring pangandikan. Nek upama Sekar Wijaya Kesuma menika njaluk diidoni dijoli. Dijoli nggih menika wujudipun menapa kemawon badhe kula aturaken. Titian Gajah Kambojo kuda saking negari Manca Negara kula caosaken. Watun paduka maringaken ambil Sekar Wijaya Kusuma. Ananging sabar Koko Prabu iya. Menawi paduka Gusti kula ingkang sinuwun mboten maringaken Sekar Wijaya menika dhateng kula. Lah lancar iki lancar. Kula aturi jagang ing Joko jagang ing jeruk. Beteng kalih pion. Kula mboten badhe wegah. Nebak negari ing Ndandarawati sarana peperangan sinuwun. Kula aturi mili senopati ingkang gamben-gamben. Kula aturi mili prajurit sing digdaya. Kula mboten badhe wang-wang nyawang dadanipun para satriya Ndandarawati. Klebet. Paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Ndandarawati menawi saestu angekai inggih menika Sekar Wijaya Kesuma. Tartemtu paduka ingkang badhe kula judhak saking pelenggan paduka dampar kencana negari ing lah wis arep rampung kok dadak. Wis arep rampung lho iki mau. Dadak macet meneh. Jodak piye? Jodak paduka saking pelenggan dampar negari ing duwa. Lah. Ndandarawati sinuwun. Lho kok Yanti? Wonten dawuh.
Menika sinten? Tepung yen kowe tepung karo aku nata mandura Prabu Baladewa. Aku nata mandura Prabu Baladewa kandhange Werdaya Prabu Ndarawati. Bareng aku krungu ucapmu ing pungkasan iki mau sayekti kowe ngias karo wong Ndarawati. Kowe ngilani karo wong Ndarawati. Kowe arep ngraman negara Ndarawati sarana kowe pawadan njaluk Sekar Wijayakusuma tanggo tombo negaramu sing ketaman pegulug. Iya apa ora? Ayi, mila mekaten. Mila sinuwun Prabu Ndarawati menawi mboten maringaken Sekar Wijayakusuma menika estu sampun lantepi badhe rawe-rawe lantas maem Malang. Malang Malang Putung negari Ndarawati badhe kula biyuki batang sayuta piye muni piye kowe muni piye kowe arep ngebiyuki negara Ndarawati nganggo batang sayuta iya kowe arep ngebiyuki negara Ndarawati nganggo batang sayuta wah sumuk nyawamu keparat kowe kowe kendel kowe wani sumbar ana ngarepe Kyai Prabu Ndarawati kowe ora ngerti ento ing kene ana tata mandura Prabu Baladewa. Iki kandange Werdaya Prabu Ndarawati. Sapa wae sing ngarep gang ngraman negara Ndarawati? Mung suwe nata mandura Prabu Baladewa. Lah ngaten malah menika dados pawadanaken kula njontrot. Sedaya para kawula negari Ndarawati. Sinuwun mandura sampun duka kalian kula. Babar pisan kula tetepaken nek Sekar Wijayakusuma ajeng